Kerutuk. Apa? Eh kata. Oke leng. Tenang saja. Hah? Ye, ye. Pondasi ini, no. Pondasi, perpondasian.
Ini pun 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 dasi mana? Ngalir itu dereng. Ngalir ngalir. Milan. Tinggal mana lagi pak? Nyambung ini, Rika. Main dia terus. Begini. Sini. Pakai tunggu ya. Nah, dan. Hah? Tantang barengi. Tantang lagi. Tentu salah Iki lho, sampe lho semu to.
Iki mengke simbolis dipeto meneh dibanjakne jeng rebo lek mboten anu mengke insyaallah barange ditutupenaken. Kemis lek mboten Sabtu mengke griyane di awiti. Dadi ora di meje dhuwit. Wis meneh dibanjakne. Eh dalu lah monggo. Bapak ning ngene kok ana sedulur kemungkinan. Napa ta? Mbah Lurah, monggo Mbah Lurah. Napa? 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 Ora lungkungan ngono kae lho. Nggih, nah lungkungan lho. Ya lungkung. Iki karo setengah salaman. Dilunge pake ae sing foto ning. Nah, nah iki lungkungan. Ana pare ae iki. Ora boleh. Enggak perlu saya ngono. Mboten sah kok. Nabi. Nih. Oh, ini nomor dia itu. Sorry. Spoon. Come on.